Halo, selamat pagi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka ngoten kembali bersama Bang Wiryondiso ya, itu bergunung, itu berkampung dari Kabupaten Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Suasana pagi hari sedulur. Di edisi hari Minggu ya, tanggal berapa itu? Tanggal 19 di bulan Juli tahun 2026. Di hari Minggu menjelang bulan Agustus, tapi kisah sini di Juli lur, ya persiapan ya. Di sini Pak D ada di lapangan desa yang ada di Desa Ngerdani, salah satu desa pedalaman ya yang ada di Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur. Ceritanya kerja bakti lapangan lur. Sok bulan Agustus kuwi arti gawe hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ya. Salam merdeka juga. Nah, sarapan sik Nah, yang kerja bakti ini adalah salah satu pemerintah desa, meliputi dari Bapak RT, Ibu PKK, juga Mbah Lurah, pokoknya bebau-bebau yang berada di Desa Ngerdani ya. Cik isu lho iki jam 6:30. Oh, jam 7 lebih. Bahkan nah, sebelum bekerja ini sarapan sik. Nah, sarapan sik lur. Nah, ini sarapan sik. Poro ibu-ibu PKK, ibu RT, juga Pak RT. Nah, ceritanya ini apa ya ceritanya ini? Ceritanya kerja bakti, nah, kerja bakti lapangan menjelang beroleh ampau. Nggih, ampau. Terus kerja bakti. Resik-resik lapangan arep digawe Agustusan. Bulan ngarep. Lur. Oh, sarapan. Nah, sarapan. Nggih, Pak Nur. Oke, Pak RT. Iya. Beres karo tempe goreng. Tempe goreng judu pisan. Judu Mbah Wo. Judu. Juga Pak Banser juga. Tuh. Pak Ri. Pak Ri iki nonjok Ibu PKK lur. Wih. Tanda tangan loh iki kar Pak Parmen sembuh kuwi tok sing ati. Tika Pak nih. Oh, Tiboleng. Ya Pak Parmen arep merdeka. Banget to anu karo manuk. Iya. Lah, punten nek mlebu-mlebu men. Lah, buatan siapa ini? Lagi cekapan. Ya kebagian ketara atasan mbok sarapono lah. Tenan nek karo dhewe termasuk situang iki ora kok ngono rene iki mah diaturane. Umben turan kok mebes yo to. Yo untung lurahmu ki wong temen. Ya wis ning anune. Ya nek teko mlinu ya yo ora ngono lho. Tanda tangan. Tak pikir lah turan kowe Pak Bejo. Parci jare enggak ada. Ya, ora. Aku malah kurang. Nembayane kan. Itu Mbak Lurah sedang ikut kerja bakti juga lho. Mbak Lurah ki nggawa kopi, nggawa aqua. Alah yang lek nang Sumatera wedang. Wedang kotone main dhewe. Abang kayak Pak Lurah salaman to. Bahwa midam iki kono ya wae cek mani dalam lebur. Sinten Pak Umar? Cekap. Ya tingkas lho ki. Sido dibanting. Nah niki Mbak Lurah. Barusan membawa air minum lur nggih. Kerja bakti lho iki. Kerja bakti persiapan Agustusan Mbah nggih. Nggih, lapangan iki kan roto. Biyen iki kan ngono kae sawah. Oh nggih nika kebetulan musim rendeng Mbah kae. Jadi fenomena alam. Tidak ada persiapan. Tidak ada persiapan. Tak terduga. Lah iki diantisipasi ngono, Pak. Nggih, oke. Semoga-moga mengke terang.
kemarau. Lancar. Kemarau lancar. Barokah. Lembian kan Sarapane fenomena punten alam. iki lur, sarapane punten. Punten. Kisane. Ya. Kebiayain lebaran langsung diwineh ponang kena nunut ponang. Ambil jagung mbah iki. Sip. Mbah Lurah panen bengkot terus dindadak saged boge punten. Ya, itu juga Bu PKK Bu RT juga foto-foto juga. Aku minum Pak Pur. Sampean minum. Tadi kene kan goleki. Wis tak kira oleh Mbah Uwo Pak RT kuwi. Kami dangu. Nggih, bar ning pojok. Mbah RT lur. Lu mulih de Mak de. Dereng. Alangane anu harapan iku nglolor boten dados. Aku kowe arep makane ini yang gak pacul mesane yang Ngopi ora? Nggih. Mbah Muti ndang rabek no. Kapan ngono lho jadi anu. Bang sini kok ngor wayu. Ngor jare Pak Mudin ngono yo kuwi harus dilaksanakan kuwi. Derek Pak Mudin 17 Agustus jaban gratis. Ngono. Gratis gak karo Mbak Rondo. Gail. Film aku. Oh ya kena kru gede. Barak lalu kondane ning nggih pitu nggen kula gangsal. Kilane itu. Lah film jumuk to tak teleh ning kanca tak kumpuli. Jumuk dari TV. Kuwi to. Omah omah ning kandang wedhus. Kathah iki kok karek jumuk lho. Nggonmu? Nggih. Nur nesor kandang. Tak rukuni yo ngentuki ling wong kok. Ning kandang wedhus ning omah lho. Lah ning kandang wedhus omah jebule. Satu mudine mukil. Nggonku piro? Nggonmu pitu. Barang ning lokasi kok diganti wong. Berarti nggih Pak Mudin kuwi lho berarti. Erek mendet. Tirawati berat. Ana wong golek sampe Kuwi mengke tak unekne tapi urung sarapan dong. Kan sik batin ale ngomong. Mari kan urung sarapan. Ojo tadi pangane pun dadak mening. Iya. Jadi wong geleman pangkan pikir. Aku mangke krungu ning kandang. Dikira kandang ning kene. Sono kandang ning Mbah Mudin. Senare ning emper jadunge. Wedhus. Pring brek. Dadane tak itu ning emper. Yo karek ngetokne lho. Ngono. Ki ngelus ngene lho. Tak jupun aku garapane jupun aku. Wong loro kan. Lek lapangan iki kudu sing halus. Oh, kudu sing halus yo layani. Ngombe esuk-esuk dulur nggone Pak Rio. Lowegi banget. Gula teh batu. Batune merongkol-merongkol niki. Catur mangan. Merongkol-merongkol tasan nggih. Lho, gula es batu. Tempene tak dapak-dapak lho. Kemplengan. Dul. Nah, iki lur iki Sarapan Dul. Pak Kumis baru datang. Nggih, Pak Kumis baru datang. Nggih, Pak Kumis, selamat pagi. Pak Wito celokne Pak Kumis.
Tapi ras ganjil ya kan. Ayo seneng ngambil hari tahu ayu pantai. Sampai gue tengah promotore ayo promotore gue berdina ayo berdina ayo wah lo gak tahu tapi pemati sorokar dia nanti saya tuh kamu baca bener ke rumah juga tujuannya anak atau lemah macam-macam Nang kota kalau Pak. Kampungannya cuma kampungannya parang Malaysia. Ya, jangan kurang. Jadi ayo. Apa lho? Kok kita poniran. Yang sawah kurang kelep. Keruk lho. Aduh, ngatek lho. Gantine mandor. Rokok itu tidak awasi buyamin kaya kok cilok ya menyatu urung ngono lho men. Penting mah. Kenjok kebulan. Enggak ngurus aku di anu. Enggak anu. Wah. Ini gantine sorok kok kaya iya ngono kok. Tapi lah dikepuk ngene iki wong yang cocok ya gitu. Pas. Renjang buncin. Tani. War wong iki. Larang jaringan. Iki mampu jaring. Tenang sambiran ngono. Jaringe tenang Pak. Ini galur Kang sehat. Bulutan. Ini
Alah kae lho. Cara kewon. Mbah boyok Mbah. Sawonge lho, saka nang aturan kuwi kan kabutan. Sarana kula lak pepes men kelien. Jongkot iki ora niat gowe. Kang gorek gokap. Bayar tenanan. Oh, kita iki lho anu. Anu, seklare sing jenenge ten. Tarik nenek, tarik tangan. Tak tarik esuk. Kayak terani. Ayo Dur. Jubrukan lho. Nek jubrukan anu Kowe iki ngambrak lho ning lokasi iki. Ngomong apa ora? Sing ngeroh gone iki. Ya ngomong gendro. Gendro to. Oh, gendro. Meh rampung bareng Mbah. Ini kita. Iya, ngeyan. Tiger karo bocah-bocah tak pe. Terus aku jurung. Iya. Ya wis. Kuat iki. Mawon lho. Wong loro. Suarane rata. Rata sing penting lho. Wis kaya pipine Luna Maya. Itu dadine rata. Jalan di ngono, rata. Oh ketara obah kene Lurahe Semarem.
Marbat. Si absen. Mana orang ngerek nyanyi. Pada tekowe ketolak gelem orbak. Kangen yo ora muncul boleh ngono. Ora muni tapi batin guru. Kartu bayar barang ora teko. Kangen ora muncul. Mengi-mengi. Rita. Yo ora kangen. Kira-kira. Bojomu ketara. Ora muni tapi mek batin. Selane ngono kan. Nyang nek pas juga gaji tok. Bayar ono apa kuwi? Ora ono apa bayaran. Curang lho. Ayo sapa karo sepatu iki? Dadah. Wih, halus. Halus aja. Wong wedok ki halus lho. Halus petamu piye lho? Iya ya Jul. Halus. Wong wedok. Iki penal Pak Pri. Oke, tukang kuwan Pak Pri. Calon guru pacara tenan-tenan. Iya, iki kita jauh pacaran. Jadi jalan. Semangat. Awan lomba ini pentas ngono lho. Dari kuwi. Makane iki perlu anu. Kepastian ngono. Jangan kae dari ini. Kurang iki yang kerjaan.
nambahan rezeki lho. Mangap ngene iki lho. Sing mangap iki ane iki mbako iki. Kita iki wis lurai semangat. Kenalan tak. Niki Mbah Lurah ceritane kan semangat damel conto nyuworok gerakane. Iki lho gembas lho boine. Boine. Boine gembas boine. Lurah semangat, Lur. Ini gembas lho. Ngalih ning lapangan ceritane. Tanjung. Yo ngono kuwi netet lurah tuh di dene peninggalan lagi ya. Ya. Oke, saya kan dom. Gambar itu masih pede bacan ya. Nah, iki tentelane kene cecek abae kene. Tai lho itu. Abae lho. Arwanan Pak Pur, arwan nyanyi. Iya ora njumbo di pamer. Lapangan iki. Iya kontennya mas ya keren. Gitu, lapangan. Sudah jam. YouTube Pak Pur. Gandum Pak Pur. Gandum. Dua wis kuwi. Anane anu apa Bu? Butuh.
Itu nasi kini berani ngomah kok. Ya lamun setengah juari berani ngomah lah kok lek. Aja lek. Dikombali ya. Orang ngene kok dipunjer modele. Berbanu. Ora gelem gebu. Nah aku diamin bae ngene iki korne bahan ora langsung. Lano itu atau omanya mai. Ponakane nang jontok iki jane yo. Ngemer. Minggo. Ya tak jontok yo. Masa betulnya itu kok ngono. Bocah iki sedikit pakar itu. Pakar punten kelingan ngono. Pakar to iki. Ayat-ayate lek apal kabeh lek juari. Ayat sing ndi ngono lek juari iki pakar. Ayate. Ora ayat ayat. Oh, elek-elek biar batran dito awak dek. Kasih dia, Ros. Ora ngono, Ros. Masalah ra iso ya bocah. Iya. Wong iki kaya Pak Panget ngono kan lho, alim ngono lho, Ri. Ora Alim lho, wong makan gedang diuncek. ngene ya ngono. Karo kang. Ora nyebut gawe ora kek pangkal. Lah sajane model ya ora. Punten entek wolung iris. Lah ning model ki aman ya rumah-rumah. Ora nek nangkep. Talken sing ngoceh nang talken. Aku mekanan talken. Kon wadang wange masalah tanduk. Tanduk iki ngesane duduk. Duduk megong. Tapi kok enom Pak. Ditawar wis tuwe. Aku tanduk ben aku ira ibu. Keturun kok ibu. Kok rono. Layune. Ojo kuatir. Ora masak kewanan. Cari kewan, arep dijono. Harapan riyen, Dur. Jangan Gawe bakal mudah nyakang. Ojo kan jangan udah sarapan yuk. Dhuwure ora ketat jaringan. Aku ya rum. Urane nang mulih. Mentol perno apa Banyu
lembure mbangkong kowe banyu lah iki to Kak. Ya ndelalah lah. Gerakan ning kene iki ana wong ninggal kok. Iya, Mbak. Mbah. Kon wayo ki kon pegatan ae Pak. Lagi-lagi res terus. Sampe bermaksud. Apa ora ya? Ayo boleh. Untuk ora lek nuntut yo nusul aku kejan. Sangat senang. Sangat. Aturan yang Ganti tirandi lah kon pegatan. Mbak Hima jangan kok. Ayo. Aku bisa tak kena ya. Yo ke pinggire kae. Ya pinggirin kene, kalau karo ngono tak ilat-ilati. Kaya aku marahi jan kae. Nggih. Lumbahe kok. Nek kono tetanggane Mbak Topa kan bingung karo. Mbak Topa lek banget. Nggih. Syukur nek Mbak Topa pokoke. Aku ya lho. Tekan ora tak tampek. Gak nuntut aku. Nggih, ngeser gampang ngono kok ibu-ibu. Ngopoke sing penting anu lho. Rai ngeser raine. Ora kuwi rai dhuwur barenge. Ngeser kuwi kaya apa? Sasa yo ngopoke nek setel lurus dhuwur ning kene sing. Dene mau aku ngeser raine ngeser kok raine opo itu. Yamin rai pokokan. Rai gumuk Mbah kan isor Mbah. Amane nek kulo nek nur. Jere amut-amut apa ning duit. Oke. Wong ke satu kere kebiasaan. Yang madepnya bantu nyambut gawe. Rokok NU iki. Kuwi kok kayak pasire langsung manasira muslimin. Rokok NU. Kakangane kontrol. Wong hampir mebas tuh. So. Hampir masih itu. Jadi nyambut dari anak-anak. Wis kok. Kan mama deh. Apa belum gitu. Wis apa? Nggih, lemah anu Pak, lemah. Asli. Enggak mampu. Kan dia panen jenengan ganyang. Kadang ora tawa-tawa yo. Panen ana mau liwat ora kon banyak. Iya. Ya mek dadi duit iki do. Iya. Teleh itu harapan kata Toba. Tekan dirikne sikom. Pasti. Akeh cinta pakai jaman kok. Jaman tuh. Malah ngono ki ukur gak kebo glis udah lama. Ayo, kadek kebo iki glis bek sak. Ya cuman ngopi. Aku tahu belum mana. Jang ngopi jang. Iya, kemak ora kere. Tahu sing bete. Tahu aku biyen ngono. Tak anu. Yang beres. Iya, Bang. Keluar.
bobot. Jangan tak goyang malang kan. Main papat. Muatan. Bawa bojone pada gedine 3 ki. 3 ki dapat gandeng. Lah bojone tunggal karo tengah quintal. 3 quintal tak muatan. Awakmu kene 80. Piro Pak? 83. Tapi ora dan sampean wae prakasi ora cari ora kami. Ora. Paling bojone anu iya karo BPD ne sing penake bangsane. Sanggane BPD ne ada sing mokoki tok kok. Ini Pak BPD. Pas kerja bakti ini kan rakyat tahu cari pokoknya wis semua perangkat dia harus melu kerja bakti wayahe. Tak lelai kali tol-tol. ora ana Pak Sari. Kan menunjukkan persatuan kan ngono persatuan kesatuan. Kok tunggu ketemu gini lho kok. Apa ya politik? Ayo Bos, lakukan ini lho. Dolang arep. Karo babal sampai ini tak tangi tak rayap. Kewajiban Neng lak nyatur raja terus. Iya. Yang ini mergo sungkan yang ini. Ah iya toh. Sungkan. Iya. Pak Nur. Enak nih ale. persiapan bareng. Lek eneng pindah yo. Enak nih barang sing gawe. Enak nih barang sing wis laju-laju. Sing ranyang kurang penak adik-adik ngono. Kamu Din. Apa kedarusan iki? Nanti kan mana lurah? Kopi panas iki lho. Oh lurah ini kene iki mana lurah? Wong mamom kok. Aku wong mamom lho. Wong opa niki lurah iki sapi iki. Rumah gua ora contohane masyarakat bengi ngertos to, Pak. Omong kesel ki yo member wong. Satu sing cara mempeng to ki nang kopi. Bocah wedok loro kae aku gelem mburi ora ngono. Mungkin jelas kentutan. Karo desa teng kabeh to sampean. Iya. Parek. Wong napas wis rapi. Yo. Oke niki. Yo, buang pisan. Ya aku lagi dibandingin papangan Sik gowo ya. Kelasnya ngaten lain. Ampun ya nggo kebura kelasnya lain. ya datang ngono dibandingin sama desa mriki ya. Pokoknya wong iki nanti rada kiwot. Wah, Yo sing Brahman ngene iki lho, Pak. Gaul kabeh. Sing anu Brahman iki lho, lek sing Dene beban macan ya. Ngono ki aku nyekolane anak TK atau SMA iki urung lho kumpulan wali murid. Ngerti urung? Murid. Ibu anu wali murid iki murid kan kembangan yang bisa kleru. Kleru iki. SMP sik nyang sanggar kerep nyang. Ya tunjuk tahu yang ngeterne zaman pas kita kami nunggu sedino ya
Nek kula sik tumut wali murid ngoten niku anu lek. Supe griya ngoten niku. Anake parah ngono. Nggih ditanglet yang sedikit. Anu apa ya kanca nggih ngoten. Cara hasilnya Ya hasilnya iki mung piye ngoten lali nek. kumpulan ndak ngerti hasil kumpulan. Bawa tarikan mung piye ki apa. Aku ya tahu. Ya mek anggar tanda tangan rapot ngono iki. Tanda tangan. Ora Pak Rusak mangke wis ngombe. Kita wis pang lho Pak. Pak Rusak kok ngatek ngono. Nanti keri nih wow. Aku jagoan. Bapak ning bako bapak enak kopi. Kan yo ngopi. Yang dipacul kepu enak kon lah. Disilih buta wedok lho Bapak. Cara ademane dhewe aku roh duriane kok kaduan apal. Mbak, lek, yu. Lek leren iki lho kalih ngopi iki lho. Susu. Susu. Ayo. Susu. Salah untuk keluar sore. Lah ajare. Ayi. Yo ora ada sing ngikul. Dar, adar. Kita kan adar iki. Asno. Wong aku mulih wis teko to. Ayo mar, ayo mar. Aku rene yo. Tinggal rene yo apa? Ora rene yo ora apa. Yo aku mulih. Yo ngene kan lho. Aman. Yo pantes teko nyatunan. Yo awasno ke pas teko bang yo awas. Aku rong Ora teko. orang goleki. Oleh wangi ngeduk nek kayu. Alah, kira senang rokok masak nek. Ayune sapa kuwi? Gone ndi? Ewangan lho. Aku ki jak panggul. Urusan siji lho. Juga nyambut gawe lah kuwi.
ning kene. Permen. Bantaran ning dagange Pak. Permene Pak. Ini ning dagange mana? Di sorok, Bang. Anu. Iki proses ya. Jalan lagi ke rubuh kan. Nah, lagi para cukup nomor sing apik-apik iki jangan sing apik-apik. Iya, lagi ke rubuh. Kae pinggir kono ki lanjut kono tukang nek. Pinggir kono ki tukang nek. Hari rumah nanti. Apa lo? Ya, anu, amin. Iya. Lagi lah ke amin. Nyanginan juga angpau kok Jadi kok coba. Ini murah cara aku. Abek cilik. Kok lawasnya menjadi banyak yang laran aku. Lawas. Wis tak kanak niku. Terapi apa? Ya wong terus kok kakeh ngono, nyanai. Iya, belanja dong. Ngene lho. Kamet, kono kamet. Mati rada kiwa. Kok kono ora cukup kono. Alah ngono kok kuwi. Nggon rada kiwa kok. Biasa lagi parkiran sepeda. Yo rek. Piye lho ngantek? Satu mandor proyek to. Pawaan lah.
Ora keceknya lho, Lur. Ayo. Ya. Sing nogat-nogat. Kapan contoh nih Pak Samsuri ora ngerti to. Carane ngono. Paling ngelus-ngelus satu ngape koyo nek di ngongkon iki liwati kabeh. Bang Mudin iki sering nyontoni ngandani karo ndongakne. Ndongakne teluk-teluk nggih. Nyontoni lah sampe kan ndak wani. Kawin kan to Pak ora ngawin ke. Sing oleh kan nyontoni kawin. Anu pasir Pak Lurah lah Quran Pak Lurah. Kok nyontoni kawin. Pak Lurah tau ngadoni wong kawin. Nyontoni kawin. Ah, aja ngono. Kan iki rasa ditontoni lho, ape ditara gigi. Naluriah. Iya naluri lho. Wedange apa emang sampe wedang ora diombe iki? Nek musir ngalor ora tuh nek. Wis apa anu mah? Itu pono. Ayo lho dandane mana ae. Sopo? Pas iki musir ngalor. Rahasia jadi. Ilahi sedukul kawin dulu lek kok turuk rumahne nemen. Lek. Jakas sekolah. Jakas sekolah lho, Bro. Sekolah anu Pak Mudin. Nah, anu ora koyo asu. Iya. Ya, sithik kami bisa mikir iso ngakhiri lho. Bisa nek mlayu. Sikit dhewe ben bengok-bengok. Tapi cek bosok. Ini pengen. Sopan. Romo Inggil kok juga. Mundur. Kaya arep apik Pak Tris. Kaya arep apik. Nah, kaya arep apik lur ceritane. Kadose ajeng sae Mbah Lurah kali Pak BPD. Mening. Mening. Kok mening? Sak tremot. Sak tremot. Serasa ngundang dosor. Nah, mening Pak Mar. Mening Pak RT. Ya sing gelem-gelem. Bayaran BPD iki koyo anak buahe.
Ora nyang kadung nopo amplop. Tangan wareng. Bener lah. Mbah enaknya amplop. Kasih padha macam rono iki. Sama gitu. Anu ki pi patuli sampean ya strek-strek. Wis kono kuwi ya. Yo nek ora perintah perketuane jan rumpuk jan nuwun ya kaya krungu dhewe. Ya jan tangane tak tak yang kok ya padha iki. Ala BPD ra sing karo kotane. Ya nek ora sing nang kene iki apa ora percaya. Iya ngono sajane Punya Sumatera toh. yang ngono ndak nyang. Tanggonan. Mangklok ini kin. Jarake lek kae wis ora nyaman. Lalanganan pun. Karep nyang ngomah yo. Wong ati wong gelem manut. Geleman dipepet ning. Iya. Lolokane jarene meng. Nah. Ajar wong dipepet. Nggih. Gelem ora tak tanya. Nek lek teman-teman bekal waktu ini mesti lah. Dijajak ning arep ngejar. Masyarakat Itu kena gatel Bang lara kita. Terus balik kira gelaan gelang armah. Non, aman kira gelang armah sawah. Aku tak tuwa dulu, Pak. Aku yang kan dhewe. Itu panen. Jadi jamet mat anu. Sawah ya, campur ning sawah ki ora nggo tambah kok aku 100 rasi. Dari sawu medik kom. Nah, kok saubengan iki. Klen bir dredeg sak akal. Aku nek saubengan iki dredeg. Aku karo aku. Yo lek nak kasih kamera nang tumbakan yo. Aku pakai penting ngene. Aku bakal rokok. Oh, doae aku yang ngono. Ya kan. Banyu, wedang. Bukan kabeh Bang. Nggih. Kamu terima mangan pun terus mangan. Ikaw to pa. Ano pa? Lah ko mala ta tus ya rasa berpatri mangan pun sen ko elo-elo. Di ko isa na mangopo. Yo masuk ke kadang-kadang. Ora hari-hari. Aku lah yang sawah ini yo ambil sayur batu, wedang, sego, sayuran.
Aku mari-mari dhewe. Kadang karo merem. Mangan kowe ndak roh. Kadang kok uyuh wae. Tak uyuh tak perketan. Urus algare. Aku melu lho. Anggur yo mau ndrang. Dene kok manut ora yo. Cara wantine iki dijamu. Tapi nek kula wantine iki wanti kebakan. Oh nanem sanggeng, Bro. Pentol kaya ya. Mboten mangke foto-foto perlu papan. Oh, isi kok tanam, Mas. Bisa campur sari. Bayar bisa campur sari iki. Yo papan iki saya yo. Antara niku anti jamur, Pak. Sirip bola pernah dosa. Paling mabuk yang niku wau. Garane serane. Alas lurus. Hati-hati lho lek macul batu mulus ngono. Iki lho garane serane. Demen wel-welan apa adem to, Bang? Wih, ngejaket adem. Iya, Pak. Cocok kali hawane. Kerja aja ngene. Malah kan ramukin kemudian malah.
Malah rampas yo. Ganti. Nilai sitok ae. Ono sitok, ono wedok. Adem iki jaket. Wong kula nek era. Ramu mau yang PT ini kan ngirimi kamu banyak sini kok. Barang ini. Ngono lho, lek bengi kene lembur ae kesel lho kepanasan ukur-ukur. Ih. Pak Kumis lho. Payah. Tas kanggo mampingi. Nggih nika. Angger tas kanggo lembek. Nepleh. Ya garapan mat. Satu kesesep kok. Ya lho Pak Pur. Saya isin nek dadi ngono niki alan. Aku iki sentuh anakku miru turu. Flat ini ngikutin nemu jejer gitu lah. Alah mungkin wedangan neh. Pak Mudin ya. Pak Mudin berapa? Iya Pak No, ngeten Pak No. Pak No. Pak No menji anu. Pak Kumis. Pak No. Pak Kumis sing lembek. Pak No sing karo ngintul kan. Pak No. Keting aku nek ngono iki. Ini lho. Anu sambi.
Biar dene. Iya ya. Wong bentek sapane punten, Mang. Lah kuwi tilakku to. Lali ngaku-ngaku. Kuwi lakku Pak Nois lemes Mang kira-kira tas perang gitu. Yo mambu iki lembur kok jam 11. Mending kuringan ngene sulama iki. Ndak penak. Nah, aja ngarep-arep ponange ponangmu digo lunga. Angor mlenyekne polong ya balik ngene iki. Derek kon benyine polong. Arana sing marai anu ke sing cetane ireng anu kadah iki mah lho. Sing marai mlenyung ning wong mah. Sampan ki rene pas dungani lho, ora rene yahene. Kok ae lho. Mulyose. Mulyose wayah dungani kok rene. Nyontoni to Mbah Mudin. Nyontoni ngandani dungane. Mandor itu yang melu lempuk. Nggih segeran nggih. Nggih. Yang disetel ya setel ngono kae. Luangan kubur. Apa? Lah sing ngamen nyemplung ya menyemplung apa sing anu. Buana ya Dopo ya dopo. Saniki ti anu. Burungan apa yo ngono, Pak? Saniki kan ti Leren siji leren kabeh. Tapi kan nyemplung panggaen kan punten nek ora ono kadung kuno zat ilmu kayat. Tambah lah yang kene wong nyambat dandan omah. Iya bature tebah ya karo ngrokok, langgang rokok. lambungnya mboten beres. Dadi lek ngopi ya ora iso turu dadi lah. Lek ngopi ra iso karo turu. Susuke lek ngeneki mripat ya lara. Yo. Sampai lek tas mana? Panas jalan. Panas hawane, cocok. Kaya ngene mang golek iwak ora. Sing nyoroki lho iki. Siap kabeh iki. Magep kok. Magep piye lho. Aduh, golek sing cicip-cicip ini ya tukar dolan kok. Hampir selesai, sedulur ya. Terima kasih Anda sudah menonton dalam konten ini. Sekali lagi mohon maaf. Dan akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu video berikutnya. Yes, 75% niki wis kompak kanca-kanca iki. Yo ngebrok ning kene lho, ora sarono. Permainnya pangkat Jepangan di wong ngebrok ya. Kok jupuk namanya.